nang dah mitir. Cek usil ya. Bawa bola ya. Dan ngecek. Ya, jangan kaitan nih. Wis baca ditok. Wis baca kampung lah ganggu bilang. Wah. Sedulurku nelpon Mas Mulyadi, Mas Manto. Lek sastra dan kabane kompak lek teguh karo Aji Kulanang Dik Yono wiwet. Kan laning Dik Yono mangsa kok yo cara saotong yo kurang budi. Lek yo kene iki yo tragin-traginan tok wae maaf. Lah, Pak Pomo matur nuwun Pak Pomo ngene paringi panjang umur sehat. Mas Tarno sehat, panjang Mas Tarno ki nek perkara amplop iki ora dipikirke. Amplop mung seneng mendali. Amplop nggo apa? Ngomahe buai. Amplop gua dalan. Amplop ngomahe buai. Are dijipok isine diguak lho. Mas Tarno zaman tapi kena penyakit kontrak kaya ora. Apa kontrak? Korban pirang-pirang. Tapi kontrak. Yo nek wong sape apa-apa penting tiyang paling sehat panjang umur natana iki yo sisa corona ya karo ndodol bang sisa corona. Zaman aku nek corona karo bojoku iki turu ora amor aku turu ning pawon. Ya ora nek gone kok ngene kamari cedhak pawon dadi aku turu kiwa temen ya selayah ulek-ulek. Ya cedhak ya. Anakku ora nyedhak. Ora ngladeni lho. Jadi maringi umur panjang umur, matur nuwun karo Gusti sing maring gesang tenan. Wah iya. Nata karo teguh jare barane do ngilahi. Yo, apa cocok kentrek barang. Kulo apa-apa kendaraan ditukokke anake do, anake do. Teko wah pelakon undangku cekel polisi. Aku ora percaya lek batinku ki kowe kok ngomong dhewe ora percaya. Aku mau prentek 100 entek karmu ora karmu penting opahmu semene. Aku yo mung bau aku yo mung melu anakku kok mbok plambu. Aku anggere nyekare ngene mbahku. Kula sing mutu ora tak ingat oleh teguh ora metu-metu uyah-uyah kan. Lek tegeran yo uyah. Tenang kok aku yo ngaturake penyuwunan mateng sedherek keluargaku dukung ambang iki sami rukun-rukun manunggal boten benten-bentenaken mbuh kuwi mbuh melarat mbuh sugih mbuh piye pangkat mbuh piye cilik ora ana sing bisa lho ya nyang agama wis rukun manunggal mbuh agamane Kristen Islam kabeh iki tumuju nang kebijakan kabeh sing penting ditindakake sak bener-benere. Dadi agama ora monggo ngatur kowe aku kabeh to ora engko supaya tumindak sing becik sing apik. Dadi mbuh agamane apa-apa kok apik-apik mergo kuwi tumuju mandhak karo pangeran supaya dandani pikiran iki supaya sing jujur sing temen suci mergo wong ki nandur mundur tan nyaur nyilih balekke. Iya, aku
Wis tau nandur ora ngundha ya wis tau. Apa lah aku nandur pelem tak dadi ngundha sing nebas ora padha nandur ngundha to. Oh, Ini nandur malah nguduh. Pleset-pleset. Katakan pun Pak Lurah ya sih. Nek bagus, jujur, ningkangkol yang warga. Orang beda-beda kena ya pegawai maju disumuyuti marang warga agung sak kalurahan. Dosari Gondang Rejo kene wae ya tenan. Ngasto dadi pamong ya ora gampang lho kok. Wah nek wargane nggih perlu ya mesti tindak mesti. Ha ya tenan wong. Juga nek ora dadi pamong wis ora nyumbang apa nek Pak Pamong itu ya mengkubreke. Aja meneh Pak Lurah RT ku ya rekoso lah anakku lanang RT. Dole raja ku ya RT ya rekoso. Jejer mung ana kumpulan ana dandanan tenan. Esuk gotong royong sore ngurusi PKK. Diputus racan dadak PKK barang dosa aku yang nandur pertanian yo warung hidup apotek hidup. Wah iya. RT ki rekoso. Wong bengi ayah turu iso didodok. Kon ngurus wong perkara wong demenan barang lho ora berat. Apa kuwi?